Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya saya Bung Padun Dumateng masyarakat Kulon Progo ugi dumateng pemerintah Kabupaten Kulon Progo ugi Semirok Sarjuna Surya Putra ngaturaken sewu agung Padun dumateng panjenenganipun Bapak Joko Mursito berkat doanipun alhamdulillah walaupun enjing wau cuaca sempat Jawa nanging sak menika alhamdulillah sampun mendukung sehingga grup Rock Sarjuna Surya Putra saged kaleksanan ugi paring penghibur dumateng panjenengan. Monggo. Janjimu neng pasar arep tuku trasi nanging nyatane kowe ora bali. Neng pasar arep tuku trasi nganti saiki